ribat iku maknane mambu lemah apa ya dapat tangan sira. Nek awakmu dolek bojo kuat agamane kon bakal dadi wong enak. Sebab apa bojomu agamane kuat. Lho iki namine pilihane Gusti Allah. Mulane Gusti Allah niku pun milih nang kawulane he kawula kok tak milih slamet aja milih dhewe. Kalau nek milih dhewe keliru paling gak slamet. Enten malih pilihan Gusti Allah tasih kuwatan. Contoh dawuh Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Man utai sapane wong iku kana ana sapa wong iku yu'minu percaya sapa wong billahi kelawan anane Gusti Allah wal yaumil akhir lan percaya anane dina kiamat. Fal yakul mongko becik ngomong sapa wong khairun ing omongan sing bagus. Niki kula jenengan dipilih Gusti Allah. Menungso nek awakmu percaya anane Gusti Allah, percaya anane dina kiamat, nek ngomong sing apik, nek gak iso ngomong apik, fal yasbut mongko becik menengo sapa sira wong. Fal yasbut mongko becik menengo sapa wong. Dadi kula jenengan iki dikon ngomong sing apik. Mpun ngomong sing elek malah dadi elek.